Nggih matur nuwun wilujeng sonten Dek Unik. Nggih, wilujeng siang menginjak sonten. Iya, sehat toh? Alhamdulillah. Jaga kesehatan iki wayahe nyambut gawe ya toh. Dikelumpukke duwite men kena nggih ijol nggih wingi ya toh. Pemulihan Pak. Pemulihan ya toh. Lagi entuk seprapat. Iya, cara wong lara ngono kowe iki wis stadium 3. Jadi nek ora dadi suple, ora dadi subsidi wah tenan. Alhamdulillah wis nglumpuk seprapat. Iya. Tolong rapat engko sasi iki nutup, Pak. Heeh. Lah yo pancen seniman kuwi ana suka dukane, ya ta. Senenge nek pas gawean ana. Susahe nek nganti gawean kuwi sepi, dadi kudu iso menit. Iya. Nek dong punjulane dijikuk kanggo jagane engko kurange. Betul, Pak. Nah, contone aku sampean ngopo? angger punjul kuwi tak serahke bojoku. Terus Punjulane. Heeh, sore. Besok tak jaluk. Ora kacak. Bel. Iya. Niki sowan malih nggih ten Sabakerta dangu boten mriki. Sonten sedaya mawon Pakde. Aku yo ngumun lho. Dewa Ruci iki anu barbodo kok seret. Ora, eneng senting ora ana. Heeh. Ya to, Sabakerta ya mung iki. Barbodo kok adoh kabeh lho. Adoh. Ya to? Tuntang. Semarang awan bengi. Badhe Klego. Wingi Mojosongo awan bengi. Kok ora tau ngecake dhuwit Sabakerta aku. Ya nek aku alhamdulillah Pak, aku biasane iki soboku ngetan. Waduh kono niki iso main rene iki alhamdulillah. Saundo sabilik-bilik ning aku seneng. Sabakerta ijek guyub, ijek rukun, ijek seneng campur sari aku seneng. Nadyan to sapa-sapa mlebu kuwi malah kena kanggo khasanah budaya. Ya to, tanggaku kuwi anggar nanggap aku tak elekke kok. Lah ngapa? Mriko mawon mau gen bayeng. Ning aku ndek pamrih. Pamrih. Ben ngerti rego njaba. Oh. Padahal rego njaba. Nek ngerti rego njaba, wo berarti Pak Otot ya ora nglarangi ngono. Ya, umume. Telak niku ya kala mangsa ki dingge ngeden terus ya rekoso. Lah iya to, Pak. Wong aku awet mlebu kene iki jek indil-indil ya, Pak De. Saiki nganti ondol-ondol. Lah nggih. Sapa ku Mas ngomong? Sing ngomong tukang son jare mleburine diindil-indil nganti rondo ping 3 jare. Rumangsamu kok rondo kaping 3 akeh men. Wiwitane anderek sang pekeh priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe kala mangsa kaya Mbah Glompong umur 80 kuwi iki jek do seneng dolanan TikTok jek do dolanan HP ngono Mbah Glompong ora usah TikTokan kok Nut pinten lho 8 punjul Mbah 8 punjule jek wah jagong campur sari iki jek nutuk ketake berteman anu TikTok karo anak wedok Bantara terus kayung yun mengtia ayu kang saking wukir Mas Jideng disehat-sehatke ya Kakang ya ta wis ora rekoso-rekoso nek esuk nggih mlaku-mlaku Kang nggih sehat sedaya matur nuwun siap swara kurang permana ning wasis angungrum marang bendara tiasu
bojomu ki. Dia su Lestio pijer ngencangake alis terus tresno sesi deman katur para tamu para sepuh sedaya monggo pun laras Kang Mas ngadirin dilaras ya Kakang monggo luweh becik paten ana timbang pepisahan
wis nyuda angen-angene piyantun kene siji lagu viral ana nggon Campursari yang gitane Pak Haji Sukron Suwondo lagune Sesideman kanggo adikku lanang sing saka Sumatera sapa Pak Mak Dik Rahmin iki mudeng ora kowe lagu-lagu ngene iki mudeng kono ku ya ning Campursari po oh enten kene ngerak kene linggah kene dine mati ngersake lagu apa tak turuti wah jantenan elok wis kula diceritani sukses keluargane sukses putra-putrane sukses wah bojone we loro ya elok ora pengen Mas Arvin hah wis tau to masa wis tau loro wis tau rono weh iya wis tau loro canom tau loro aja kalah karo aku ya oh kata siji to salaman sing arep ngersake Sesideman wis diaturke ora sida njaluk lagu kuwi ora sida njaluk lagu iki kok nek sing njaluk lagu tetep kok WA aku apa iya mudang anak mudang anak kalau Mbak kan juraganmu syutingnya lho Mas oh ayo to anu Mas Haji Yuri to pas saiki ndek putu terus gleling jaluke kudang anak weh selamat ya Mas Kaji atas kelahiran putune ya to saiki wis diceluk Mbah rasane neko-neko ampun lali fitrahe tesih to Mas Yuri ya iya fitrahe masih oh ya Mbah iki tegese nggih tambah ya to ya ditambah ngelmune dicurahke ning putune aku so nek wis duwe putu jelas aku nyanditi nggo pejis ngono kae Pak mosok sampean wis tuwek rong duwe putu Pak nek awu ngono kabeh nek do nyeluk mbah aku wis akeh lah ya mosok sampean ki tuwek ya Pak ya Pak di kelompok wis tuwek ora duwe putu ya kalah karo cah enom duwe putu lho ayo